Action. Menggugah mood. Bagaimana supaya mood? Moodnya bagus. Apa ya? Perutnya kok gemuk sekali, agak turun dikit ngono. Nah, Ya tanyaan yang moodnya naik turun ini piye guru-guru? Itu moodnya kayak roller coaster. Dia sendiri nggak ngerti loh penyebabnya nyapo aku dewe kok iso selalu kadang bad mood, kadang Ya swing. kumang kan jadi dia itu Enggak, Mas. Soalnya kan aku kerja kan dina Minggu tok. Nah, terus Waktuku banyak. Terus Lah ya iku permasalahanku, ngopo kok aku enggak ngonten? Ngopo kok aku kayak pikiranku? Oh, soalnya ngene. Pingine sampean saiki ngonten saiki oleh duit akeh. Enggak, ora ora masalah kuwi. Soalnya channel kuwi iki yang khusus pojok TKW iki ya. Aku enggak mengharapkan, maksudnya ngene lho, oleh duit yo. Alhamdulillah dene ora, aku ki iso share pengalaman. Ngono lho, iki tujuanku channelku pojok TKW iki iku. Tapi yo panggahe walaupun aku wis ngomong kayak gitu, moodku itu enggak iso tapi Nek nek gorengan loh, guys. Oh iya dibuka. Mbok, Gorengannya mau? Heeh. Enggak bisa stabil dalam mood. Heeh. Kadang ki mood ilang, kadang muncul lelek pas ngene iki moodku. Pokoknya aku iso ngonten, iku rutin ngonten berarti iku moodku lagi happy. Sing tak harapkan ini ngono terus. Oh, aku ngerti. Moodku bagus terus. Aku ngerti. Apa? Jajalo ndelok konten sing mbok senengi atau jajalo melakukan hal sing mbok senengi. Terapi hati. Nah, lakukan hal yang kamu sukai. Dirimu ngerti nggak sesuatu hal apa yang kamu sukai? Nek iku wae awakmu gak ngerti, maka nggak akan ada solusinya. Guru ae ning nggone Harbor Front. Aku mood untuk bikin konten, cuma aku dikejar waktu. Sampean. Heeh. Aku gak, waktuku banyak. Heeh. Sakjane iki, Mas. Ya makanya aku ngomong, apa yang membuat Enak aku Sampai- yang Nah. Sejak titik aku yang sampai yang membuat sampean merasa mengeluarkan. ya seneng sampean melakukan itu, kejarlah itu, carilah hal itu yang membuat sampean jadi senang. Karena sampean menjalani sesuatu ku nek gak nek senang kan kayak gak kerasa. Iya. Mood moote gak jelas, moote jelas pun wong seneng kok gak berdasarkan mood kan. Jadi yang kedua sampean harus menyenangi apa yang menjadi tujuan sampean. Nah, iku sing gak wong kabeh iso. Menyenangi apa yang menjadi tujuan. Orang-orang kebanyakan seneng dulu dilakukan, tapi gak roh tujuannya opo. Tapi nek sampean eruh tujuannya opo, sampean bisa menyenangi, kemudian konsisten, jadi itu sudah. Jadi langsung udah sing endorse. Sponsor. Yeay. Ora usah ngendorse. Kalau dia gak usah ngendorse, ngomong dagangannya dia. Alis. Dari pandangan matanya dia tuh kayak nggak yakin pada dirinya sendiri. Padahal orang di sekitarnya itu lo yakin kamu itu bisa. Karena gak tau dolan ambek awake dhewe. Iya sih, dia selalu nganu kok em. Duline iku nek wis tenaganya sisa. Nek wis sisa. Sisa-sisa kehidupannya kayak ini dikasihkan ke kita. Oh nek panganan sisa iku dikekno sapa sih, Mbak? Mlebu sampah toh. Iya. Kalau kita sembarangan diuntal. Nek kena ya mak jelep ngelu ndase. Iya, dek langsung abang raine telan buyan sampe aku. Meja makan iki kirim ning bengkel. Sampean kondangan iki. inget nggak? Sampean belajar sama aku. Terus aku sampai nang WC bojoku turu terus sampean sampai ngantuk. Tenaga sisa iku, Mbak. Tapi sampean tetap mau melakukan kan? Aku ya wis. Full fight lah. Tetep wong. Sampean aku harus membuat sampean tetap harus punya. Aku tuh sakit, Mbak, ngancani arek-arek pingin maju semuanya. Tapi sing dadi mau piro? Ya iya toh. Semua maju dhewe sampai kemajuan ya ono. Oh. Sampai sampai ngeluh-ngeluh. Sampai kemajuan. Sampai sopo iki tak kena sopo iki. Nah, Mbak Renia pengenane kan sampai sakjane aku nawari food videografi iku sing sapa-sapa ae lho, Ndro. Gak enak sing gelem. Dia masih belum yakin, Iya. Mbok. Belum yakin dengan tanggung jawab. Karena dia merasa aku pengennya bebas, nggak punya tanggungan. Nggak dibayar kan otomatis tanggung jawab tuh, Mbok. Enggak apa-apa, Mbak. Wis jajal pikiran. Bebas. Yang mana Bebaskan menurut- dirimu. Pokoknya bukan bebaskan nyawamu loh ya. Kita akan selalu ada loh ya. Kita akan selalu ada loh ya. Yang kita bicarakan itu kan bukan hal yang jelek, bukan sesuatu yang gibah, tapi what's next? Besok ini opo? Ayo dewe opo ngene-ngene terus kan? Mulai libur ini koyah-koyah. Korah-korah, ngepel. Ora mung koyah tok korah-korah bareng kok. Pokoke sing rene serogep korah-korah kabeh kok. Ya kuwi ya. Iya. Kan jarine ngene, Mbak. Nek ada pingin wangi. Gak usah tuku minyak wangi tapi gumbul ya. Wong dodol parfum. Lak dikei dadi wangi. Iya, misalnya. Iya. Jadi kayak lingkungan itu Nah, Pengaruh besar. banget. Di sini itu yang nggak ada. Lingkungan yang positif itu. Sampai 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 keplegian. Kan gini, Bahas tuh nggak ada habisnya konten. part time. tenan. Aku ki sakjane, Mbak. Nyawang bahan konten Iya, itu iya. Akeh banget sakjane iki. Wis wis udah gambaran ya. Wis enek gambaran. Kadang mau melakukan depan kamera tuh bad mood. Iya, di samping ngono aku ki kalau misalkan melihat satu permasalahan iku ki iya iku lho Mas, aku nggak iso menjabarkan terlalu banyak. Ya coba membaca lagi apa yang ingin kamu sampaikan itu dibaca, terus disimpulkan, ditulis mana yang Iya, nanti, penting. Lah kamu Iya, memahaminya separuh Iya. ya setak kene awakmu. Jadi nek iku kan untuk mengembangkan dari materi sing ngarepe mbok mbok anu kan kamu harus cari referensi dari beberapa juga wacana di mana. Kalau kamu punya sumber sendiri ya ditulis. Ya lho, apa? Aku kadang ngono kok kalau mau membahas bahasa Kantonis apa tak tempel no di ngarep. Seperti bahan kerpean kalau memang kita nggak mampu Ngono ya. lalian Ah, atau kita live apa. TikTok, kita live TikTok. Apa di TikTok ah? Oh iya. Lha wis 1000 luwih men yang nggone sampean. Di TikTok ah? Jadi kayak ondel-ondel lah. Wis 1000 subscribe. Turung. Sik. Emang kena live lek wis saurunge 1000. Iku tuh kan Indonesia. Heeh. Saurunge saya saurunge 1000 urung iso lho. Mas. Kayak iso live. Oh Wah, iya. harus 1000 dulu. 552 penayangan loh. Goblok. Video gak jelas ya lho. 500. Pengenane videonya Sandra sing gawe kuwi lho sing ndelok sampai 134.000. Oh, sing gawe TKL. TKL Hong Kong. Endi nang apa? Wah, kesentakon proses. Komunitas. Wah, kesem masuk lho Ndra kuwi. Heeh. Ya kerja profesional ngono sik nang jawabanmu, Mbok. Endi iki anu sampai? Endi Ya, kok? jero. Ya apa mulai jam 09.00. Alah bolang bolang awakmu wong matahe pusing ae kok. Ya, setengah jam lho Mas. Jirine mulai jam 10 arepe nandi neh. Kau timpun 9:30. Saiki jam Songo. Alah matahe pusing 15 10 menit teko lah. tahi kusing. Burung mari lek terapi kok. Jare ini menghilangkan Kok mute besok. kok swing-swing Mari ngono mute neh. kok kok rene ngenteni riyoyonan tahun ngarep. Ono kuwi lho terusan nggih. Ya kudu ngono di swing-swing neh ben dibalance kok. Enak lah masakane. Enak. Enak ya. Mas. Gak patek Anu mercon. parene lho enak. Wis tak kandhane cok puwet dan nyelekit aku. Parene gampang enak. Soalnya aku seneng pare. Tutup no, Mbak? Apa? Oh, lawan itu. Pintu surga. Wes, terapi hatine wes, wis cukup. Allah, semoga aku tidak mager. Aku mau bendina berkuda. Semoga jadi saya tidak mager. Tenang. Rasanya kayak Ajene ngonten iku lelek free time jane yo enak. tunggu saja oke, Mbak. Heeh. Oke, pol. Ini kan kamu banyak free time. Oh iki dilebokno nggo keri. Alah. Keri cek balik rene meneh lah. Ya. Apa? Kowe kan nggonamu lek keri cek balik rene meneh, terus ngonten meneh. Kemana semua ngarene ngonten zero cost ini. Saya mau minta solusi sama Mas Andro. Kira Mas Andro, Mbok. Lah gara-gara kowe kabeh Mas Andro. Iya. Iya. Oh, itu temannya. Wes iki. Andro. Wes. Oke. Temannya Mas Andro. Mbak Mbak JJ Jaya udah mau selesai. Oke, jadi poinnya piye, Darling? Untuk Poinnya terapi. Kok iki ta, Darling, iki nyapa to kok? Poinnya mager. Mager. By mood. Mood, nah, sik. Swing-swing. Yo, karena part time itu duit jelas, ngonten cek mumet ndase. Pedes kan ya wis jelas to wis. Jelas, wis jelas tok iki, ora enek sing gak Jelas. jelas iki. Sing gak jelas mood. Heeh, iku. Sing gak jelas Pedesnya sing ning iki ya wis manak to? Aku Tak tuku, delok. tuku baban sak anake. Oh, iku bapak sak anak tak pikir lek wis manak pedese. Apa anu wedhuse jelas lah mbek-mbek. Oh, wedhusmu mbek-mbek ah. Iya. Kan ora mang, ngono kan berarti jelas kan wedhuse. Jelas jelas dek iki jelas. Cuman bingung. Mood-e sing gak jelas. Mood-e. Keweprok ah. Ora, paling kangen bojone. Gak, dhek gak, bukan prioritas bojo. Nah, betul. Tahu. Eh, lebu konten lho, paten ono. Ya kan gak apa-apa. Karena kan faktor U, U iku wis Gak gak lah, gak kowe nek ngefek. kowe nek mulih mood-e dadi oke ya. Ya Enggak. jajalan. Jajalan. Jajalan mood-e dadi oke kan. Lo diparani. Prioritas saya adalah Uang. money. Iya. Money orientasi dekne. Heeh. Ya gak apa-apa. Pancene kerja tekan Indonesia rene. Kuwi ya, Duit ah. Apa neh? emang enek singkat. Oke, ngonten iki, Mbak. Nonton apa iki? Lho, rungokno mari iki sampean. Anu. Wong curhat. Eh, emang ku monto-monto lah. Parak Wah, lemang arep ning wancar dikon mangan mana ya wegah lah. panjangan ning piye sih ta? Tunggu arek-arek padha mangan kabeh. Anu. Ning restoran Malaysia. Oh. Ambek tanda tangan. Bu, bu. Barene aku gak budal. Lah. Ini paling jalan-jalan. Nek kan ada Dewi ku an in dino iki. Oh iya. Dewi kan in. Oh, sing anu kan iki lek asing. jagungku, aku badhe 300.000. Alhamdulillah. Pokoke lek ada duwike dadine Dadi mood. mood. Aku ki ngopeni pari kuwi wis 4 kali panen. Iku aku badhe ku 300.000. Lek ku ngetokne duit kuwi meh hampir 10 juta. Ya, tapi dek badhe- Sewan toh? Badine 300.000. Sewan toh? Ora sawahku dhewe. Oh. Cuma kan nek sawah kuwi muter, Mbak. Halo. Kayak kan tak garapne wong. Selamat malam, berjumpa kembali bersama saya. Selamat malam, berjumpa kembali bersama saya Wong Ganteng sak donya. Mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas Anda karena percakapan ini saya naikkan dalam konten YouTube. Bagaimana, Mbak? Oh ya, sama-sama Mas Andro. Saya mau sedikit apa ya, minta solusi, Mas. Enggak apa-apa, kalau solusi bisa, kalau uang nggak bisa, Mbak ya. Oh, enggak ada sangkut pautnya sama itu ya, Mas. Eh, sama uang, alhamdulillah. Gimana gimana? Ceritanya kayak gini ya, Mas. Saya kan single parent. Dulu korban pemerkosaan itu waktu masih SMA. Jadi punya anak itu tanpa relationship pernikahan.